Terima kasih sudah menekan video ini guys. Jangan lupa klik tombol subscribe untuk mendukung channel ini agar lebih berkembang. Dan jangan lupa nyalakan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video-video selanjutnya guys. Ayo ku sing teko nang omahku tak daftar dingi wis 4.100 wong. Oh. Pokoke ngono. Belakangnya ngene. Oh, kowe ngene gede sisih bisa. Seblindang manukmu. Otak sebar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu yang hilang. Gas iki. Sawah pirang-pirang. Ngetumbas to, Min. Sorry. Wong Lah, kuwi, lanang Mang. anti galau. Alhamdulillah guys, arep panen. Perusahaan bondo iki sik. Banyune isik ora iki. Nah, iki isik ora. Banyune isik ora. Alhamdulillah isik abah. Kalan ya sing banyune. Mending betul ae. Isik. Kidul iki nang banyune apa ora ngono kae. Wah yes, apik ya. Anturan yo mending pari lah ayu-ayu ngene. Bobote ra akeh serugi. Rabu tak pol ya amprah ning Mbah Kaji sok arep tuku rabuk. Gone wong-wong iki apa? Apik ngono aku sian. Ngene. Leh. Se, nani wong iki. Wong tapi sawahku lah opo ya sawahku. Mending kene arep ngenteni ben buka ya to. Buka ngenteni kene buka ben apik. Sapa ae? Jane jor yo ora to? Nunggu apa ngono kuwi? Enak nyenuk. Natane. Wah, parane ae jauh wecek iki. Bah, yes. Banyu udah ora eneng ngenteni ket mau ora eneng wong rene aku wis. Bek aku. Ora eneng wong belas wis surup ya ene iku. Anu, kesaten anu. Wis buruk kowe. Emang pari ayu ne. Tok, wei. Kowe nyapa ning kene? Deh, kok dimene mamen? Kok ngono lho. Wah, tunggu sik. Aku mah lelep, Cok. Ngelepi banyu ku lho. Wong apa wis wayahe lelep dadi ya kudu lepen mantra yo penopane sawah ora duwe saham kantor kerjane yo ning panasan men ngene iki. Piye ra ngono iki. Ini nunggu apa ning kene? Nunggu banyu, Cok. Nunggu banyu ge anu iku lho, lelep iki lho. Ah, nyewe mbok tunggu. Lah piye nunggu sapa? Nunggu bojone wong ya seneni wong. Mimek tok. Iya. Cuma memang lah nggo kacamata men bener mlebu mataku berak klilipen. Jadi aku nggo kacamata ben gak ulap. Amane anu lho. Ngenteni wong, ya ora ning wong anu kumpane jane kuwi eneng jane ngono kuwi, tapi wonge ora eneng ra rene. Ya ndi? Matamu mosok wong liar turu kono. Oh iya. Ya paling iso anu paling sik bodo men. Lah Jawa kuwi mangke wong Dayak ku senggang maune Dayahku sing teko nang omahku tak daftar dingi wis 4.100 wong. Oh, kowe menungso. Iya, wis campur salah ya udu menungso men. Lah apa bangsane apa? Ya bangsane sing halus-halus ngono lho men. Makhluk halus ya ta. Wis mending kok. Riyaya nggonane menane ya iki men. Alah, sing teko yo bocah-bocah tok kuwi ya. Bocah-bocah anu caci cilik ngono iki lho. Iya. Njaluk sangu men. Heeh. Mbok wae ya nan. Tak ngei. Nyapa mbok ngeye. Lebih ya yo ra menak. Alah, Teko. iya. Kudu. Salaman mesti. Iya, salaman. Kuwi mesti krakeri. Heeh. Dari lungguh delet jupukne kuwi Apa? engke lho. Wah, ngenean kae. Iya. Ngenean. Langsung pamit lho. Ya jingan kok. Ya sing ngono kuwi mentara riyaya iki piye ya? Yus ngentekne dhuwit tapi ki ya seneng lah anu wong ki bodho jabatan kabeh men. Inget iki iso. Aku cepak. Piro? Pirang? Piro? 1000
100 repes. Lha kok saiki men lha menyangon iki pira wah matane. Ya sik to. Piye? Nek nyangoni kertik. Kertikannya Iya. empane kertik empane. Pane kertik. Nek ra ngono halah. Kukut men. Ukut Oh, kabeh. Wis ngedol apa-apa. Yes, ra apa-apa men ya sak cukupe ae yes ngono kuwi ya ra apa-apa. Yes ngono kuwi men tak liya yo tapi ade iki sing wis tuwek ngene iki ya isone ngowahi pomo ora mungkin ade pomo diarah ngene wong apa njaluk sepurane wong ora mung sangoni wong wis tuwek. Iya. Wis kudu mampu lemah. Jenggote koyo ngene iki. Jenggot medu bawa. Tower. Mbok kono omahmu to. Aku men. Yo njaluk sangu pura. Yo, waduh, ini sangu ki jane iki ora kedaftar men. Sawah kok tuketan tukulan ora iso nyangoni piye to iki. Iya, iki kono sih sawah kulon kono sampe kuwi kono kuwi. Wis sawah kabeh jane men. Iki tak dol tukane pural wah, oleh perang truk men. Oh, masuk wi. Iya, wis suwempak tok ae. Alah, Mending ya mending jan. jaber gereh. Mending kok. Iya. Goreng. Beh, Malah ime iki lho nyapet. Rai kok. wis suruh lho wis arep magrib lho kita rane yo. Kuwi rane wong belas aja. Cuk jane. Oh, matamu iki maryo lho. Oh iya, dari wong-wong iki jane piro to? Aku wis suwengi ya, awit bar salat Id wis sampai dengi jam pira? Jam 12 tangan ki ora ucul kok wong men. Ngene tak congkok iki tak congkok nggawa anu lho. Oh. Pesi. Kuwi khusus congkok tanganku lah kesel men. Bodho njaluk ambek aku kabeh. Oh no. Aku wis dadi sambonge wis koyo ngene. Apa nek dadi Pak Presiden wis Alah. mending banget. Ngene no kowe. Iya ngene. Deter. Iya, dur ngene. En jinjit ancak kursi benan. Wis. Wis sawahmu wis anu urung. Mbok ongak burung. Ngalah buang. Yo ora kaya ngono men. Lah iya bojo njaluk neko-neko. Oh iya bojomu kabare piye men iki? Alah meteng neh iki. Masa Iya. anu wis mlaku pirang bulan iki? Anu itu oh lagi rong sasi. Wasuk kae. Iya, kowe mesti mendem. Dut Kowe ngono. mesti mendem we, mendem mesti. Iya. Iya ta bareng mendem. Nemu beling aku. Iya, bleng. Iya. Mbok ombe Tak omah aku ngene wah. nutuk bojomu kuwi Iya ya. tak tutup. Yes. Men, los e. Moten bangsat ya kowe lho wis. Mbah Moten kaya gasut iki lho Piye? men. Ya wong tak wiyak. Tak itik ngono. Apik. Apik. Oh no. Mbok terak Tak ngene, men. terak ae. Buruk men, buruk tenan wis. Ndak masuk aku men. Oh, metang rasane kowe men. Lah anakmu kayak piye? Anakku wis takon lunga. Bojoku iki ya jare arep mulih iki men. Ning kono iki koyo jendakan karo wong anu lho. Roti. Wong luar koyo wong Argentina apa ngendi lho. Kan kono nggone kono barangnya gede-gede. Oh, ya ngono ya. Jadi wong wedok men kuwi, wong wedok nek sik rada enom gek rada kemanyek dasare bojoku menyek ngono. Iya. Lipenan lho koyo ngalahi dempul mobil. Wangkel. Derane duabon ya. Iya, jamben ping ae. Ping blewah ngono. Ping blewah mateng ngono ae. Ya ngono kae jenenge wong wedok. Iya. Ya bojoku bah. Semok kaya ngono lho. Bakange ngene. Oh, koyo ngene gede sisih bisa. Sapi ya. Yo sapi, Cok. Tane. Yo sapi yo semok ngono. Mbah maling yo ditumpaki wong kono. Tak pikir aku penting anakku sing tak pikir menek bojoke wis tarah yo dhisik wis janji suci pas nikah ya tak tokne ae piye sak sire. Gene arep selingkuh ning mburiku yo ora apa-apa, aku yo wong lanang yo ora bingung. Wedok yang ilang tumbas kene yo. Sawah pirang-pirang. Nggih tumbas to men. Sorry. Wong Lah iku lanang mang. anti galau men. Wong Lah iku lanang mang. anti galau men. Memang anti galau men. Jeleber ning Iya. peyek. Iya to. Wah, cah
kene ya ta men. Iya. Adewe kon apik ya iso, kon nakal ya iso. Piye? Iso kabeh. Iso kabeh. Kabeh kudu iso men. Aja apik tok ya elek barang kadang ya kudu di isoni ya nan. Ben anu pemahaman dhewe iki ben luas, ben nombo kaya sawahku iki lho men. Wis. Ya ora sombong men ya. Ya tar ayo sak men. Apuranmu yo sombong asine. Ya saiki lho men. Ya wis ngono ya ngesune. Ibadah cok iki. Iya. Aku iki jane nimangke arep nang gunanmu. Arep badan karo kowe. Terus emang lewat ora eneng ngono ya? Ora nek lah aku mang yo ber ngendangi rondo etan kono. Ada. Iya. Ojo uwon mesti uwon ora. Ora uwon to. Urung. Oh iya, kok urunge berarti arep iya no men. Iya. Wah, iya anjir men. Aku malah dome enek bolongan ngene iki lah. Iya, yo iki ya. Wong lanang ki nek ro bolongan iso piye-piye no. Bolongan cuye. Boni matute. Rusak ki men wis. Buruk men tenan, buruk men. Piye men? Piye nae? Iki mang tak sama-sama rupamu kok elek men to. Aku to. Alah elek yo ben men penting di bojo timbang ganteng. Ganteng dhewe yo nganteng nganggur men iki piye no. Iki mang kan Piye, piye? Ade urung saliman to iki mang. Iya. Urung ta ya ta? Urung. Urung saliman. Urung Sik- blas. Urung. Jatuh. Sik urung saliman ya ta? Urung. Wis saiki ayo gelutan sik apa pisu-pisuan sik ngono piye wani wae. Lha iki apa wani? Wani ya men. Ayo. Ayo wis golek kene ngadeg kene ya. Yo ayo kene. Yo bar kuwi agak saliman ya ta? Yo, ayo. Ayo. Ngadeg kene men. Ngadeg kene adik. Piye? Ayo saiki wis ayo. Ayo. Ayo sik anu sik. Sut. Dadi engko sing dhisik sapa ayo. Kok langsung ngono men rame nak we. Rame nak. Piye? Oh, Cuk. Ati. Kok. Sebelentan manumu. Botok cebar. Tak kukus cangkemmu. Aku cangkemmu kowe. Kok demek cangkemmu. Motomu. Cangkemmu kowe. Cepok pinginganmu. Alas. Oh, iya. Pedet pengu ya. Robek matamu. Mending wis robek. Panik. Tak kulo brengosmu. Kok men. Den dinen kalah. Sambung jomblo. Ayo, ayo. Iki untung pisan men kok. Tak las matamu. Ini pertarungan selesai. Orang yang menang. Oh. Kesel men. Kesel yo. Orang yang menang sih kalah. Jadi ini kanca ya lho, kanca duluran kuwi mang sik padu sik sedurunge ade maaf-maafan. Saiki wis wis ade bergelutan ya lho. Saiki ade maaf-maafan. Ayo teguran sik bareng men. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil ham. Wes ade saiki badan men. Aku men sepurane nek luputku akeh ning awakmu. Apa dosaku akeh kurang sopan ning kowe, aku njaluk sepurane sing akeh. Minal izin, mohon maaf lahir dan batin men aku men. Ya luputku, luputmu. Ya, Dilebur tahun iki. Apa upek dhewe? yuk dilebur men. Ya weh, Ya. dilebur tahun iki ya. Wis ngono tok weh. Weh ngono. Yes, kabeh sehat kabeh, seduluran kabeh ya men ya. Ya ya. Iki sore ayo nang mulai cuk. Kayak iki sore Ya. mulai. Emang numpak sepeda ora ya? Ora. Wis mlaku ya. Ya wis ayo. Mek tok men bae. Ya jinak gede mang kok. Wah, senenge ramoke. Ayo wis boleh men ya. Ayo. Ayo mulai ayo. Weh.